Pak, Ya. tenang wae Pak. Kan lebih jaringan. Tambah laris ya Pak. Iya. Tapi nang aku pinter naik daun ngono. Naik ya. Iya. Ini pedes. Gua karo racike larang racike. Iya, raceke kan resep sing mahal. Iya, sekarang resep buah itu regane biasa. Resep iki. Iya. Ini resep rahasia loh. Lah iya toh Pak. Iya jadi kayak karo wong. Iya. Aku akan kalah ngono. Kan setiap penjual resep rahasia masing-masing. Iya. Anggarono bisnis sayur karo iku sermen. Ini ucapan bener-bener mantap, Pak. Iya. Blimbing iki lho Pak sing mare soger. Mau aku ora foto juga timo. Kurang. Jalukku wong lagi meten tak kei. Oh, mateng nyidam ya Pak. Jam ya, sing aku bae Mas, kok wong ngono kabehan. Iki pedes nemen iki. Iya pedes. Kuat. Iya. Ini apa aku wong nang kene sampean ora rene. Lah wingi yo Iya. dolan lah. Asep rene oh. Insyaallah ya Pak. Iya. Mau tak kagak narucak sekali nggowo kowe. Aja Pak. Kadang kan yo tuku kadang yo Ya jajan. anggar ora nang kita kan nggowo net kok. Gampang. Sing orang nganggo apa ubi. Ubi bila Mbak. Terus lengkap bae. Enak iki. Nang tambah masuk angin iki mah. Enak campur Pak. Iya, Bumbune merasuk. Wala sejaman rene tak kasih nak sayur karo semen. Luwih mantep meneh kok rasane. Iya, emang blimbing uluh wis seger. Iya, rasine sing kandel ya. Mantap. Tapi rahasia iki. Ya rahasia Pak. Iya, sampean aja ngomong, aja berguna internet. Ora Pak. Tenang wae Pak. Aman. Angga tuh tak sing wis dadi. Kan sampean tuku anak percuma. Mulane rasane asem ngono. Iya. Sing dicampur sing wis dadi Sing wis buntelan ya. Iya, sampean percuma. Regane ya padha wae. Iya. Rasa, Iya, rasanya beda. beda rasane. Di mana Mbak panganan? Kota pangan tuh. Aku luwih seneng lho arena wong mangan kabeh kono. Enang napa ya? Nyenengno. Iki gelem. Ya, pakai ya. Ya. Pelak iku. Ubi. Iya, tela. Bosone ini dhewe apa ya? Bilang Pak. Telo. Ya telo rambak. Iya, telur apa? Wis mantep. Ya sampean tak beda kena asli. Alhamdulillah. Sejen dah Pak. Iya Pak. Matur nuwun lho Pak. Iya wis kota Pak ngantuk. Iya. Kelangganan ya Pak. Iya. Adu-adu tak beda-beda nih sampean. Dulur dewek ya Pak. Iya. Oh, itu dondong muda ya Pak. Iya, senang. Iya, isinya kan orang-orang. Iya, ketak telah ngene. Ya tak tambahi bengkuange. Alhamdulillah. Oke. Wis seger. Ini enggak bojomu kawanan.
Iya tak kawan. Ya, kawan. Entak semene. Yo, saya Pak, delok saya Pak. Ya. Tak rekame dhisik Iya. Lebu TV. Lebu TV ya. Buku tambah laris. Iya. Karena aku dadi wong terkenal. Iya, cocok. Alhamdulillah. Wis kaya ngene. Wis Pak. Wis. Wis cocok kok. Lebokna nang jaringan ya. Yo, Jaringannya langsung. kan ngawan bengi ana terus. Ono Pak. Ana terus. Ya. Langsung masuk YouTube. Bayar nih, Dek.